Oke pemirsa, ini lanjut ngelebok-ngelebok neng kulkas. Kebak wisan ti kebak ya dewe. Saiki sire kebak alhamdulillah rabbil alamin. Wis kebak. Pemandi. Iki mbake bakul sego jagung, guys. Meng rene ngeteri, Mbak Siti. Memang mbake wong iki teko langin iki apa yo enak dienggo mangan ngono. Santen kara niku lho. Niku sitok 3,5. Niku. Napa? Memang kan tuku telu to guys, jere mbae tukane klopo oleh loro jere nek ning kene. Nggih kelan nggih. Sak basi bek. Mbae iki cek klambine cek tradisional pemirsa, cek jarian, cek anu. Nggih, nggih kelan mbah nggih. Niku benjing di nggih kelan, jangan terong kalih waak. Sangit. Cocok nggih mbah. Cocok. Segak nek jagung. Aduh, mandes pokoknya. Nah, ayo ya, Mbah. Iki engko digoreng lo balur apa pindang, segak jagung anget nang. Digorengne balur apa pindang, kan wak dudone segone jagung, segone jagung. Heeh. Mengke Mbah, tesek warek niki. Nggih. Lah, sego jagunge pironan Mbah Jemi ini, Mbah Jemi? Setunggal ewu. Iya. Lho niku sampean bubaki dhewe napa nyelapno? Sewu sak buntel. Sak buntel 1000 pemirsa lho. Sak buntel ki 1000 sak meniki iki lho. Lah iki setunggal ewu wae lah. Ijek anget-anget kemebul. Cilik buntelane. Oh. Jagunge 8,5 sekilo. Lho lho lho, teng mriko oh jagung putih beda. Teng mriki nang kene rego jagung kuning pira Mbak Jemi? 4,000. Lho lho lho, lah ning kono 3,1. Mbak Yun gak sida ngepeki jagung. Nek jagung putih le larang. Oh, setengah ora nek jagung. Nek teng mriki? Jagung larang buntelane cilik-cilik ya, Mbak. Kenane ndek? Kayo gede-gede si tider putuku kan gak cilik oh, tider sego jagung Siti sing nih kau iya berbudal sekolah ikin apa ndok mereka si, gak tukang bakul sego jagung Siti pun budal teng pondok meleh mondoknya teng pundi ta nang Senori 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 pundi Bojonegoro Senori yo Cepu Ngalor pilih menolong oh Cepu Ngalor Senori iki rak Sudang no. Sudan iki napa mbah wisuda oh wisuda Sudan iki kurang 10 dino wis mentah iki jenenge mbah mbah sapa ya Mbah Sukiyem jenengan yuswa pinten piye ding yuswa pinten umur pinten mbah gak ero mboten ngertos gak kelahirane mboten ngertos kelahirane oh gak ero orang rong lewo ngapun dek cilik ya kan gini aku takut ya Allah mbaknya mandu apa yang kono guys langgar lagi mbak kok teng ngi meriku ya mbak ya bian ku ya deh Siti cek semini idir kerupuk sambel oh. Idir pecel sego jagung buntelan sego jagung buntelan idir kerupuk sambel nah, idir kuwi ora gelem ngomong-ngomong meneng ayang kira anu jo diceluki ngesakno le oh cek cek semene lho le cek cek angger teko mah teko ke sekolah kuwi komrut terus ngoblok klambi iki mbah segane wis mbok buntele wis nggo satas nggo sepeda tapi Siti ki nganu ceramono ditinggalke wong tuane ketalet yo mbah kok iki enak cuma air leh lah nggih ket lah bapak e mbah bapak e gak ngurusi oh bapak e mboten ngurusi wis rabi nang Senori oh bapak e rabi nang Senori ya, terus Siti sing ngopeni mbah e ngopo ya, sing tekokno susu anakku wedok sing nang Jakarta oh sing numbaske susu anake wedok sing nang Jakarta lah sing sitok nang Rio sing do ngopeni iki wong po oh sing ngopeni tiang-tiang iya susu-susu ki wong-wong ngono. Alhamdulillah yogane do nganu nggih Mbah do guyub rukun nggih. Iya. Lho do ngesakno ra ndek mbok lho. Lah nggih. Bayi sakmene lho. Lah nggih. Baca es kuwi nek sore ngiliri. Ngiliri? Ngiliri ki piye Mbah? Pripun? Nek turu ngono ki lho diliri. Nah, oh dikipasi. Iya ditepasi baca es kuwi sing nek sore. Jenengan bakulan sego jagung ke tahun kapan Mbah?
tuku tuh adol apa kui saplak adol tape terus neh adol goreng-gorengan nang guritang kui enak selepane terus yo gedang goreng yo sego jagung karo jan lompong karek don jaluki yo wedang nggih okay. Lenggah mriki lumpah kok ngadeg jenengan iku kok yo lenggah terus ado wis baran kuwi aku iso adol sego jagung kuwi yo tak dep nganu tak selepno sing nyelepno yo Siti kuwi iku aku sing nyarupi sing ngedang Siti sing nyelepno jenengan nyarupi sing ngedang yo ndreke terbudha sekolah badhe sekolah engko nek teko sekolah coplok klambi budha lider engko terus sang kulak kerupuk nang mulus kono ndeng pasar mulus Siti niku kulakan dhewe iya lulu tenan kok lete kok ya wong-wong kok rae Siti berarti potol lho Mbah sing nyambel kuwi aku Mbah sambele ada plastik cilik-cilik ngono ya Mbah aku anggar sak buntel sambele sitok sak buntel sambele sitok sego jagung niku kerupuk sambel oh kerupuk sambel nggih nggih lha engko nek segane jagung kuwi ya setulus sego jagung tok engko balik nek kuwi terus adol wetel nggih wetel tumi pisan Mbah anggere entuk dhuwit ya klo Mbah ndang itu aku njuk ya Mbah 2000 ya ndak mek aku engko tak njajan ke sore nek sekolah nang madrasah ngono oh nek sore madrasah nek esuk sekolah nganu sekolah nang mulus lha nek awan ijir sego sangu yang golek dhewe. Mugi-mugi Siti besok sukses, Mbah nggih. Amin. Saiki jek barenganmu to ya Siti iki. Siti lagi umur 15 tahun kok lek. Duranmu. 16 arahe iki kok. Ngisorane arahe. Eh ya muga-muga sampeyan dadi anake soleh lek. Muga-muga pinter. Amin, amin. Mbah diamini tiang kathah niki, Mbah. Sing ngamini niki jenengan ngomong niki sing ngamini tiang ewonan niki. Iya. Sing ngamini tiang ewonan. Wong Bloro. Kuwi yo rene. Yo dipoto ampe aku cek cilik le samene yo wis sidir sego meneng. Ki dipoto to disangoni. Ti sitine dipoto ngoten. Heeh, dipoto ampe aku. Wong Bloro. Tiang Bloro. Heeh. Engko nek anu kuwi nek ape bodho le ya nek sing ngejak nang duplang disangoni terus dikeki sego keki mangan nang kono Siti niku ya nek anu ya dijak nang randu sing ngejak kos kuwi kidul guru kidul kuwi lho Siti ki umur piro ya Mbah Siti ki Mbah Jami 14 ya 15 tuwek Siti karo Arya kaca setahun Mbah. Karo anak setahun. Lek jam iki arah nek jek bakul sego sego jagung. Berarti Siti karo Ica bedone ado ya Mbah. Ya iya. Lah kono bakul kerupuk aku kulaan dhewe kok le. Saiki gedhe isin. Saiki gedhe isin. Isin kon ndir sego ndek nane iki ya momok tenanane. Kon blonjo ki ya mo. Aku isin iki, Mbak. Lah kowe ndek anu kek gak? Lah aku ndek kayo kebentel ngono. Aten. Kowe kok wae Mbak sampean tak nggo sangu. Yo gak mbok nasor kloso ngantek blirit yo gak gelem ngempek iki. Siti niku. Iya, gak. Jere Siti pas disangoni awake dhewe kek ges ning omahe matur suwun, ngoni ngono. Enak matang te kok. Tak nggo sangu budal nganu apa? Napa? Mondok. Ngomong dhewe gremeng ning omah karo mbah iki. Iya, ambek aku nang arep TV. Matur nuwun ya Mas Arif, aku mbok sangoni 50. Kulo nggih sangu teng pondok. Are sapa are kae Pak Ar jenenge ngono teko ndek ngono. Teko Arya. Sing sitoke sapa are? Lah kowe gini ya ditekok yo meneng ae. Aku isin. Aku ramban kae isin. Pecah isinan. Sip. Karena ini berhubung maghrib pemirsa ki mau persiapan sholat dulu Mbak yang ngajeng maghrib ya Mbak? Iya aku sampai maghrib ya Mang. Nggih. Eh wong cuma turun ya lende kan terus ngamu. Nggih. Ya bunga era kaprah. Bunga era ya Mbak. Nang sampean tak ngurus anu ya. Iki 10 dino kas kon nang jupuk nah lah. Oh wes arep mantuk kelas piro Mbak SMP?
SMP kelas 3. Berarti mengke kelanjutine nang kono teng mriko meleh. Iku terus mbah, wis mbah apa tengok-tengok nang omah apa bakul kumpul pecel mburi rasane. Napa? Oh, Lili. Lah saiki iki kowe nang omah kon kerja omah, kon kerja omah. Lah nang endi? Apa tengok-tengok nang omah, kowe tengok-tengok nang omah, janji nek tak kongkon apa-apa nek omah rasakno. Kowe adol sego neh. Aku isin nomba. Adol pecel sing koyo sing wis aku kuno. Omah barak. Aku isin piye? Dari telung tahun oleh orang. Nah, dicek cilik anak terus ke omongan lo guys, sama sambil pecel kamu. Bosok gede-gede isen. Apa gak tuku sego, tuku sego, tuku sego limo, bandang rong puluh ribu. Sanggungnya sih enam belas ribu. Belum dia ngomong tuh sanggung, ngomong dek. Tenan oleh, uang sak ngalor, nak matang ke jole, dirupi beras. Bah, tiga beras sekilo, iya. Kok didol nang yo mbah yo dolong samira aku. Tenang kok. Dik dijen aku sing ngakoni. Nah, perjuangan Mbah Sukimen Sukinem. Yoga-yogane dateng Putih, Mbah. Ado-ado. Anakku nang Rio, nang Mario loro nang Jakarta sitok. Sing sitok nang omah iki wong papat. Kariman, Papat, Limo. Oh, anaknya Limo, ibu Ewe almarhumah, ibu Siti. Siti anakku, Lele. Nggih. Okay. Aku ki yo melok Siti, wong aku ki serah di omah. Iki karek omahe Siti, tok. Oh, nggih. Okay, okay. Ya sapa wong yo pake yo. Pake gak gelem ngopeni. Bengak, Pak. Ya nek bodho nang ngaweki nek ora ngono. Ya, Lele. 15. Blas gak ngirimi yo ne. Bu ane Arya ki soalé rada mbelung pirsa. Sing nyunatne apa Pembah Jami Dewi sing regate. Anak Suki ya darani aku ki anake sapa Mbah? Kok wetengem dhewe Mbah oga. Lah anake sapa Mbah? Mbok mesti ninggal ndi lan Mbah? Wong iki ninggal kowe lahir mbok wis renek. Kok mboten ngertos fotone mboke mboten enten. Fotone mboke wis diguwaki kabeh mbok wis dotak. Wis ijab lah. Berarti sampai saat ini dereng ngertos fotone mboke dhewe dereng ngertos. Garong. Garong. Yo gurong nek ya aku iki jarani mbok ilangno yo mbah. Yo nyelok Mak Epar ki yo mak. Kuwi le. Mak e, Pak e. Nggih, hati-hati Mbah Sukinem nggih. Tak mantuk yo le. Nggih, ajeng salat mugi-mugi Siti besok dadi wong sukses, Mbah. Sing ngamini ewonan iki, Mbah. Mugi-mugi besoke dadi wong sukses. Amin. Nggih. Mugi-mugi benjenge dadi tiyang nganu lah. Muga-muga Siti Arya, muga-muga besok Ica. Terus sapa jenenge Dek Tio, muga-muga dadi wong sing bener lan sukses amin ya rabbal alamin. Walah bar panen ah mosok gak roh. Cemlorot kelo gedhe. Lolo enak berarti kok mak celah. Oh Siti kan dari Siti. Yo Mbah, yo mbok dicerit. Kok ketek aku gelem ngono. Ya. Ingat ya Mbak Turi, apa wani ini Mbak Turi? Oh, mboten wani. Mbak Siti, saya ngeter om baik. Aku yang ngeter, sholatku ya, nek esok disi aku sholatin.
ngono ki dhek ya kon ngeter nang guru ning jagru ngono lho. Apa tak turuti terus piye yo sendiri. Nggih. Nggih. Dan aku so mataku mak belolok. Mak belolok ngene guys, pe cemlorot gembandul. Alhamdulillah nggo tabungan lah hasil rekoso-rekosone dhewe guys, guys. Yo mbah yo. Ya yes, ngono pemirsa, makasih banyak, itulah kisahnya. Oke pemirsa, iku mau adalah kisah Mbah Sukinem Bakul Sukiyem. Mbah Sukiyem Bakul sego jagung ke taun dhisik legend lah ning wilayah kene iki, wilayah Bedong sampe kene iki. Mbah Sukiyem kuwi legend leh bakul. Apa jenenge? Sego jagung sambel. Pok sambel anak-anake dodo dan ning omah ya karo putune sing Siti kuwi sing anake wis ibuke Siti wis gak enek muga-muga ya almarhumah ibuke Siti bagian ning surgane Allah Subhanahu wa taala dan almarhum Lendar bagian di surgane Allah Subhanahu wa taala. Apa Subhanahu wa taala bapake Arya. Dan semoga semua orang tua family online, saudara ataupun siapapun, semoga yang sudah enggak ada, semoga diampuni dosa-dosanya dan bahagia di surganya Allah Subhanahu wa taala. Pokok semua tanpa terkecuali ya pemirsa. Semoga juga almarhum Bapak Khairul Arifin, Pak Ento Suprapto, semoga juga bahagia di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Itulah cerita dari Mbah Sukiyem penjual jagung legendaris di dong sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali tetep babang lali mantan tipe anak kos nang terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terong emang oh ya wis dilebokno ya. Oh ya terong emang digowo ki nganu pemirsa karena yo daripada ning kono gak iku ya. Ning omah kan Pak ya wis berbayaran to ya. Mikirae dhewe memang niate mung ki arep dimasak-masak nang kene, dikonten nang kene. Lah Pak berbayaran paling ya tuku sego goreng, tuku nganu, dadi makane digowo rene. Mau dikon nggae konten nang kene masak-masak bareng bae, gak sida dimasak nang tuwo. Sepurane ya pemirsa ya, mohon maaf sebesar-besarnya. Cus.